Aku le rada jane kowe iki apik ning ora kira gemak kok ora gelem kaya Ayu kae lho. Ya. Apanya? Lha joget. Heeh. Kaya sikile kaya dipaku karo panggung ming cukup kene tok. Ya kan ciri khasnya beda-beda nek Ayu iso sigra aku ora. Ayo justru kowe iki tak kon sigra mbok menawa penonton luwih terpesona. Ya. Aku tak muni plek-plek-plek. Apa ndak? Piye? Tak muni plek-plek. Awang wis disetegas-tageni kok muni. Ya mbok menawa sing muni liyane? Ayo mbok. Aku senengane ngono. Kowe iki muni ngono kowe wong biyen ndek opek apa njaluk kates ning nggon aku kae ya ngono. Ngapa? Ayo Pak niki mateng kula senggete ya. Ya. Ning sing mateng bae lho. Nggih niki mung siji kok. Barang disengget saka njero suarane kok bluk-plek. Lho kok loro ten aku. Siji kok. Coba sing mentah kuwi senggeten bluk-plek. Suarane lho. Apa kuwi? Ayo wetengmu kuwi kok. Iya. Iya. Weteng. Dibawani. Ya. Apa? Ayo kuwi rengu apa? Wonten rengu wonten sesideman. Ya sesideman ya rengu ya kena. Heeh. Kabeh lisae muni kabeh. Oh, kowe iki ana wong dibombong sindhet kancane kok kabeh lisae kok. Kaya kowe iki ora akrab karo Lisa kok njur. Ora iki musuh iki jenen karo aku. Napa niki? Sesideman. Oke. Nah, sesideman. Nggih. Oh, kalih Bapak Pak Sigit. Oh, Mas Giono iki saking Polda Metro Jaya. Nggih. Oh, Mas Giono iki mau wis Mau sesideman. sesideman nggih. Oh, Wis nggih, ajeng bawa napa nembang? rasa kuwatir kowe nek karo Mas Giono wis disiapke nek ra dikai dit ya dipestol ndasmu. Apa duwe pistol? Weh. Ya ngece kowe. Pistole dobel kuwi. Kok double? Jenengan gadah pistol, Pak? Gadah. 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 Mbok kula tak ndelok. Isin. Hah? Mboten angsal. Mboten dibeto. Mboten. Oh, ora digawa kok. Pistol dinas karo pistol pribadi. Nek dinas? Nek dinas ki tuar ngono. Pribadi? Nyawa suda siji. Nek pribadi. Nek dinas ki nek ditor nyawane suda siji. Ya nek dinas tor. Aku rak meng ngomong dinas ton. Tuar nyawane. Kan ada dua. Iya. Yang pribadi? Nek Nambah. Nambah nyawa. nambah nyawa Oh, nambah jarene. nyawa. Aku milih sing dinas apa sing pribadi? Ya aku urung delok Isin. Monggo, Pak. Iya. Kali kula. Oh nggih. Wiwitane anderek sang pake. Pak Giono kuwi nyambut gawe nang Polda, julukane Napa? Musang. Apa musang? Ha iki rambute slewah kaya musang. Oh tak kira ono artine apa lho. Musang. Aduh, Musang. Mangga. Berarti padha le jenengan nggih. Piyambane jenengan ya ono Sapa? genjik. Piye mergo rambut ta? Heeh. Pria bagus kang olah budaya. Oh. Dadi aja dumeh, aparat iku ora ming kejem, kuwi ora urjane ora kejem. Nyatane dia berbudaya. Iya. Beliau bisa nembang. Suaranya juga bagus ya. Juga bagus. Iya. Ya. Ah. Waduh, aku guru muni suaranya bagus langsung. Aku ngerti kowe iki modus. Suaranya bagus langsung. Atur nuwun nggih, Pak. Ayan. Sesal ke ngendi? Bingung ya, ngendi ya? Ora ken tak sesal kene. Jono. Kula napa jenengan, Pak? Sowan menyang
gede Bendara terus ngayung-yung. Oh, logate isih Jakarta. Bendara. Ya. Ketok ngono. Dadi logat Jakarta. Ya, kuwi nek nyanyi mesti nek Jawa mesti bendara terus gayung-yung. Ya, semono uga wong ki nek es kulino ning Jawa kok nyanyi cara modern ya ora iso. Ya, ngono ya mak iya. Wong saya sinden iki wis to. Ayo kae kok nyanyi cara modern ra iso mesti. Ya, lagune mesti lak wagu. Malu aku malu pada semut merah. Menguwa. Ya. Selendang kuning Kang Sangki. kang saking wukir Suara kurang permono Ning Wasis. ning wasis mungro. Isen. Mboten apa-apa, Mas. Jauh, Pak. Sae kok, Mas, kok isin dos pundi? Boten saya isin. Heeh. Polisi kok isin lho. Di sini ya. Hah? Di sini. Nggih mboten kudu sing kuat ngono lho. Oh iki modus lho. Lah piye ta? Aku sampeyan oh ya tak alem terus iki. Ayo, jajal lho. Kowe tok alam terus ngene jet. Kowe anggere entek. Wah, jan sae lho suarane klek-klek. Wor. Lusuk. Laguna ya le njaluk. Ya mengko masa adang nyekel ya. Iya. Ono sapame. Anggung remarang bendera, betul nggak ya? Iya. Tiasu. Ya ki nang Jakarta ya bahasa Indonesia ya. Tiah Sulistyo pijer ngincangake alis Terus no sesi demam. Oke ya Pak. Lewat tenging alismu ketegangan
lingsir yuswaku aku isih mampu ngelateni sliramu enak urip ana kutha gedhe kowe tak tukake masa isine apa wae najan seside pasti kasempadan becik patenono timbang perpisahan ringkas kang sulistya tak rewangi samudono marang kulawa dan pesan gunung najan bocah gunung kabuka arimpo jiwa raga ku tak kurung bener badan mambrong ini karo itu liwat kincang matur suwun Mas Giono. Matur nuwun nggih Pak. Nggih suwantene jan apik tenan. Ah iso rasa aneh-aneh. Lah piye? Lho suwantene apik tenan lho. Suwantene apik tenan cuwor bathukmu modar kowe. iya Kowe anggere arep apa jenenge ngalem arep ngalem. Ana sing walpel-walpel ya suwe-suwe abut. iya Wis bali. iya